renaning bawono kok wijon nganti lanmu Sarawita Abditala toko kula suwon Gusti Adipati Brajaderta niku kula nggih pun abdi sarawita kaliyan dong dawuh Gusti Dipati lho monggo ruyin semunipun panjenengan menika Abang Branang Nirkumbang Wurawali Bang yen niku jenpan biasanya kayu mandang sare kami kan ora kayu jengkel jengkel nang apa ya itu Bu apa nomor jadi grumut urang-urang apa ya bane urang-urang mlebu maring nipak maring kuping yo kok bobote wong golek amplop aku sing go ngampok isine lagi nang sih Orang betul to loh. Agak Gusti badhe atur Pak pangandikan apa nih balik rumah tengah di kula Sarawita kalian tonggo kaya niku. Tapi aku ketekan tamu Bapak Pendhita lan anak Prabu Bumangkara ing Raju Trisna. Lah aja pengen tekan drona. Ora beres ora iki kok maringan ae. Mesti dadi gegeran iki. Dadi gegeran dadi ribut. Di papan adarana drone aja ora beres ora dadi. Iya Rita. Aja kok jenenge Kadipaten. Kok sing jenengane rombongan adarana drone-ane ya. Rusak. Iya. Aja kok rombongan to. Lah terus Aja kok rombongan. Sing jenenge calo pandrana drona yo geger mono. ya bener. Kok sing jenenge drone kuwi jelek kok. Jelek banget matas. Oh iya. Udah ada rasanya aja keseron kok. Lho ngomong yo. Ngomong iki seru lho. Ono beli ne. Kok ngomong gogar-geger. Agak Gusti kurang-kurang mangandikan. Tapi kalau ditekan iki mau ngrembug marang bab perkara tata negara Pringgendani terus negara Pringgendani dina sakmangke bakal ana adicara wisudan Ratu Anyar utawa Ratu Nom yaiku anakku si Gatotkaca yugane kanggo Aribi. Lanjut Bapak Pendhita kalian Bumantara mrene paring pangeling-eling marang aku supaya nanjihake jejegake barang kang lurus jejegake barang ingkang burung sakrepe awit Gatotkaca ki yugane kanggo Aribi lho kok pancer wedok kok diwini suda dadi ratu monggo riyin menawi dipunengot-engot kelampahan Pak Omni keluarga Pringgendani menika sampun sumpah kalian Dewi Aribi sarta Raden Werkudara kaliyanipun digune Prabu Arimbang nalika semanten binalik rasane nyempelus ora Lah kepriye sih Kang? kemutan nalika semono kok coba kandhake critake bab lalakon ingkang kapungkur nalikane Kadang Brojo utawa keluarga Pringgendani iki janji lan sumpah kalian Kanggo Aribi lan Kakang Werkudara nggih mangke kula badhe matur kaji mangke teng mriki badhe wonten peteng wonten ing kalunggon samangke badhe kula cipta peteng mangke sesampunipun peteng badhe wonten pepadang cahya gambar kula badhe nyipta gambaraken dinalika semanten guguring ingkang puraka Prabu Arimba kalian Werkudara. Kabar kaya apa? Coba kok kandhake kaya ngapa critane? Kaya niki critane.
anane sak tengahing wana adikku di adikku Arimbi Muniki menapa dawuh duka kakang Arimbo. apa bener kae sing mburimu wong lanang sing mok gandrungi wong kakung sing mok demeni Muniki punika Kang Mas Werkudara satria ing Jodipati ingkang nalika semanten mentas nyambut damel ndabati wana Marta. oh Arimbi kowe iki kadang Brojo kowe iki keluarga Pringgendani yugane Kanjeng Rama Trembungku Swargi kowe iki anak wadon siji-sijine kowe iki sedulur wadon siji-sijine kowe iki mesti kaning Brojo Pringgendani kok lelemeran kok remeh men kok murah men kowe ngoyo-oyo katresnan kowe ngoyo-oyo wong lanang kok remeh men kok murah men orang duwe rega kowe Nalika semanten ingkang naminipun katresnan menika mboten kedah jaler moyo estri. Nanging menawi estrinipun sampun kebelet menika sampun sapantaipun menawi ingkang estri punika moyo dumateng ingkang kagem. Ambo Harecep Werkudara kena Arimbi tak jodohke karo baburanmu yen wis gumlundung mustaka kowe bisa ngilani dadaku. Alih Arimbi tandinge kakangmu Werkudara